Gusti tresno mring kula sedaya saking kilen miwah saking wetan sami nunggil kayan sang pamarto Yesus Kristus kang dados panutan. Sugeng injang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa Pon 1 Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer bondo kanca. Para adi yuswa, punapa ingkang saged numusaken kabingahan saperangan tiyang mastani yen aku sugih bondo. Wonten ugi ingkang ngendika yen aku sugih kanca. Pundi ingkang leres? Lajeng punapa tiyang ingkang sugih kanca pareng ugi sugih bondo? Pitakenan punika tamtu dereng rampung. Kados pundi menawi tiyang punika karem ing bondo? Yen karem bondo punapa ateges kanca dipun tilaraken? Mekaten ugi nyupekaken Gusti kedahipun sampun ngantos bondo lan kanca nyupekaken kita kalian Gusti. Sampun ngantos nggugu kanca supe ing Gusti. Mekaten ugi sampun ngantos karem bondo nilaraken Gusti. Emuta sedaya tata gesang kita punika saking Gusti. Bab punika dipun dawuhaken Gusti lumantar Lukas 12 ayat 11. Sing padha awas wakanono sakabehing budi ketoho, sebab senadyan wong duwe bondo nganti akeh banget, uripe wong iku ora gumantung marang kasugihane iku. Para adi yuswa, sumangga kita ningali sedaya ingkang kita gadahi sakmangke. Sae punika bondo kanca utawi sanesipun. Punapa sedaya punika nebihaken kita kalian Gusti. Punapa sangsaya ndadosaken kita saestu gumantung ing Gusti. Kita kaberek lumantar menapa kemawon ingkang kita gadahi ndadosaken kita mitranipun Gusti ing jagat. Mugi lumantar kasugihan lan sedaya ingkang kita gadahi punika namung kagem kaluhuranipun lan pakaryanipun Gusti ingkang kita ladosi. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepimut amrih menapa kemawon ingkang kawula gadahi numusaken asma paduka kaluraken kasucikaken. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya kemawon. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang berkahi. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Ibnu Prabowo ing GKJ Telepok ingkang wedal sakmangke nampeni operasi wonten ing RSU Purworejo awit saking kacilakan kala wingi. Paduka ingkang tansah paring berkah matemah lumantar operasi menika Ibu Ibnu Prabowo GKJ Telepok ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Diah Kurniani Bambang Joko Sungkowo wilayah Sekawan GKJ Magelang. Paduka ingkang tansah paring pitulung lan maringi bagas kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe paring kegiatan ingkang linuwih. Kawula ugi masrahaken Bapak Pendeta Johan Budiman dalasan Ibu ingkang wedal sakmangke karimat wonten ing griya sakit Komodo Labuhan Bajo. Kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati warga GKJ Ketandan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Mboten kasupen kawula pasrahaken lare Astama Kusala wayah putipun Ibu Sukarjo
ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng gondang winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, Sederek Agus Supardiono, sawetawis sedherek kawula inggih kaji Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula inggih kaji Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula inggih ITC Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Gusti tresno mring kula sedaya, saking kilen miwah saking wetan, sami nunggil kayan Sang Pamarto, Yesus Kristus kang dados panutan.